Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean anen, riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sakwise kurs? Apa masalah kelebihan? Kita ini apa ilmiah itu darani nabrak hukum, apa ra ilmiah gobloknya ora ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusuk. Kiai Khusuk itu hanya banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh, tapi di ilmu masalah. Orang khusuk itu misalnya kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah, sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Iya, kemudian kamu darah ini dia. Coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya angger sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik 100 rupiah, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur 100 rupiah mesti gak riba. Wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok. Goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu riba tok. Goblok itu juga. Wong dina'udzubillah. Ciri utama barang haram itu dina'udzubillah. Na'udzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba, sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya. Kan melawan diri sendiri. Ya saiki kula bolak-balik nyelesaikno konflik ngoten. Wonten kakak beradik zaman tahun 80, ponakane sunat diutangi Pakdhene. Dulu misalnya diutangno pedet. Barang pedetnya didol, zaman itu untuk duit 3000. Ini yang cerita orangnya. 3000 rupiah. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita jadi kiai bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo rego pedet 7 juta. Jare sing utang, ngurian mau 3.000, Gus. 3.000 untuk pentol, siomay. Oh, kata bantan teng ngarep kula. Sing utang seneng 3.000, sing ngutangi seneng 7 juta. Lah saiki bareng, ya nak ngono saur pedet ta muni ngono. Pedet apa, Gus? Sing sitok milih pedet limusin. Sing sitok milih yo pedet biasa, wong dhisik pedet biasa. Lah ya pedetku biasa cara nak mbok utang wis anak putu. Nah, coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Oh, luas aku. Coba. Ya, tapi jare sing utang, lah nak mati. Repot. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berate wong. Ora berat li, konsultan hukum itu sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta iku sak miliar. Nak kelas kabupaten cek 5 juta. Dadi kiai gak salam templek 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa paling salam templek 50.000 20.000. Takokane nak dijawab keliru swarga. Mane kula anggere dalu sing rayu Pangeran, Gusti wis pantese kula mlebu swarga. Wong ora melok utang kok melok mikir. Ngurwet. Nggih wonten tiyang setengah demenan, setengah nikah niki lapure mbek kiai. Wonten rondo ku ayu. Wis rondo ayu ning ndi menarik, sunnatullah. Dirabi tiyang. Dirabi tiyang di masna lah, sirri. Suatu saat rondo iki wis ora seneng mbek sing lanang. Jare rondo iki muni wis dipegat. Sing lanang digoleki wis ora ono. Ketoke ya ora megat. Nah cara hukum itu kan terus kene dadi kiai melok bingung. Bingungnya iku nak merodone ayu kita tambah bingung meneh, kita rabi ta ora malah bingung meneh. Nah, ora mboten bingung hukume, nah iku ora kowe selera-seleramu. Gak, kula mboten kepikiran. Bingungnya gini, kita ini kan menghadapi dua hukumnya Allah Ta'ala. Nak delok talak dan tidak talak, berarti cara al aslu adamuhu. Berarti kalau mungkin talak, mungkin tidak, pilihannya tidak talak karena al aslu adamut talak. Tapi kalau melihat المصدق في العقود itu بقول أربابها atau قول أربابها. Padahal ini perempuan ini mengklaim sudah ditalak. Pertanyaannya, wilayah talak itu tidak milik perempuan. Kita harus mengkonfirmasi sama lelakinya karena yang punya wilayah talak itu lakinya setelah bisa dihubungi. Pernah bisa tak hubungi, tak tanya, "Kang, bojomu pegat ta urung?" "Urung lho, Gus, lumayan gawe cadangan." Pusing meneh kan. Dilaporane KUA ora resmi. Coba kira bingung itu kiai. Ngukumi salah neraka. Ngukumi bener ora melok ngeloni, wis jajal kamu tenan. Kan ora nuntungi. Salam tempel mau 20.000 iku. Lho, kira ora rasane dadi kiai. Akhirnya kula nak ketemu sing lanang tak wamuk. Kowe nak kepengen ra mlebu neraka, nak megat-megat, nak ora-ora. Mergo Quran iku paling anti iku فتذروها كالمعلقة, ngembangno wedok iku koyo gantungan. Kawin ora. Kowe iku mungkin kira mlebu neraka lewat gak megat, tapi iso mlebu neraka mergo mangkelno aku, tak mau ngono. Aku donga aku rapati mandi lah, tapi nak donga mlebu neraka, kowe mlebu neraka ketoke mandi om. Mangkel wong. Ya mun Gus, tak pegate ben jelas aja, ben jelas. Karena ngel-ngel orang jelas. Makanya Allah itu anti betul kalau ada orang lelaki menggantung perempuan. Di antara pantangan yang diajarkan apa? فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Karena dia ini mau butuh cadangan ngono tok. Nak lagi nenengan mbek bojone kok duwe alternatif. Mergo si wong iki zina moh, tapi kalong jatahe biologis yo moh. Wis ngono-ngono kan urusanmu. Sing aku sing pusing, mesti ditakoki hukume. Lah, bolak-balik enak kiai sing terkenal gak ngalim, ora ono wong takok. Mau wong rono dukun mandi ra mandi ngekeki ning ngarep. Penak ndi dadi kiai hukum mbek kiai dukun? Kiai dukun kan mandi ra mandi mukadimah gula 2 kilo. Nak mandi ditambahi, nak ra mandi gak ditarik. Aman kan? Nak kiai hukum ora. Ngomong halal haram wis repot. Nak salah neraka. Bener 20.000. Repot repot. Nah, ini kula sering ngerayu Pangeran, "Gusti, kula ini pantasnya mlebu swarga. Salah kula kathah lah, pokoke pantasnya mlebu swarga." Jadi mboten urusan GR mboten, pancen pantasnya ulama mlebu swarga. Yo repot. Pemenang urusan kawin, riba. Karena kita ngadepi hukum sing rubahnya itu masya Allah. Ya kayak tadi misalnya kowe anut uang itu tidak turun. Nah, darani goblok. Wong geladak kulo yang sekarang dinyang wong 200 juta sekarang itu. Itu dulu buyut saya, kata ibu, tukune mau 700 rupiah. Karena uang dulu kan ono sen, di bawah sen ada lagi, di bawahnya lagi ada lagi. Jadi 700 rupiah itu. Nah, saya ini misalnya geladakku tak dol 700 rupiah. Ini nggo tuku genteng tok ya ora cukup. Makanya kita ini jadi bingung kan kalau ngukumi utang piutang di masa lalu itu dikurs pakai apa? Ada ulama yang mengatakan dikurs pakai emas. 700 rupiah zaman itu kalau digramkan dapat berapa gram? Ya memang itu paling gampang. Sampai sekarang ya kita pun seperti itu. Misalnya, makanya untungnya Pangeran itu luar biasa ya. Perangkat itu tetap ditetapkan sama Allah. Misalnya gini, ada orang konflik utang piutang di depan saya. Tak takoki, "Pedet zaman itu regine pinten, Mbah?" "Zaman itu 700, Gus, atau 3.000." Ya sudah, kita tanya di apa itu? Di apa sajalah, tanya yang ahli-ahli emas itu tahu. Zaman itu 700 rupiah atau 3.000 dapat emas sekian gram. Mau tidak? Jadi Allah itu menyediakan perangkatnya. Dalah kula nu kathah kanca akrab sing bakul emas. Jadi kula nu akhirnya takok, cek iku golek referensi emas tahun 70 itu 3.000 entuk pirang gram. Ternyata ya entuk akeh. Karena polanya sama, napa? Emas itu kan sama terus sampai إلى يوم القيامة. Makanya bank di dunia pun, World Bank maupun BI, sampai sekarang acuannya tetap harga emas. Iku Allah Subhanahu wa taala. Allah itu zat sing maha pinter. Jadi nilai dolar, nilai rupiah gak stabil, tapi nak harga emas tetap stabil. Artinya gini, kalau kita utang 1 juta zaman itu kok entuk emas 2 gram, 10 tahun kemudian ya sudah, pokoknya emas 2 gram. Meskipun sekarang harganya 4 juta. Paham ya? Jadi Jadi tetap Allah udah damel perangkat. Akhirnya kula ya dadi ulama ya rapati bingung. Yus pokoke kurse emas ku piro? Iki nak kowe anut aku. Mungkin sing mbok takoki aku. Nah, nek anut aku ya aja takok aku. 20.000 ngajak neraka ngono. Ya, maksudnya ini masih ngaji ini mboten. Lah mulane akhir ayat sing turun ku ayat den be ayat riba. Geden ya mari riba, riba iku ya mergo den. Saiki sing utang iku ora masyarakat tok, kiai sak santri-santri ya tukang. Mulane BPKB ini udah pinter-pinter. Nak sekolah do suwi ya? Apa sediluk? Ada enggak orang punya motor BPKB-nya di rumah? Ada 10% sak kampungmu. Enggak, maksudnya dari satu kampung, itu sing BPKB ra sekolah pirang persen? Berapa? Berapa? 0%. 0%. Oh, no. Berapa? Ana sedaya iku berarti wong khusuk. Ampun, weling mesti iku tukang gadekno. Pirang persen, Kang Ali? 10 ono ya. Dari kira ono? Jak ono 10. Ono ngono. Piro pirang persen ya? Sedasa, sedasa tok. Kalau sertifikat tanah? Akeh ndi? Maksudnya lebih akeh sekolah ya apa akeh ning omahe? Oh, berarti nak motor, mobil akeh sing sekolah. Nak rumah. Akeh sing aman. Alhamdulillah. Ya makanya Nabi nanti ngendikan innamar riba fin nasi'ah. Ya innamar riba fin nasi'ah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Makanya kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasi'ah. Kulo mboten sombong, kulo nganti saat ini belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kerok ngaramno kredit, aku iku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok wedi tanggal. Lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nak kowe kan pantas ora pati kiai. Kan lucu kan? Wes lucu, pokoke lucu. Tapi ya ora haram. Haram sama ora di mobil. Tapi nak iso nak kiai, terutama wong alim ya. Nak kiai rapati alim ora apa-apa. Nak sing alim-alim kan eman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan nggak pati totokan hukum. Nah ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wis aneh.